Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah miftahi babi rahmatillah adada ma bi ilmillah salatan wa salaman da'imaini bidawami mulbillah fahulu la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du tsumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Qala ndika sapa Sayyidi Abu Madini At-Tilmisani rahimahullah taala. Man utawi sapane wong iku damat lamun langgeng apa azkaruhu zikire man sofat mongko bening apa asrarahu pira-pira apa asrarahu pira-pira samarane utawa rahasiane atine man waman lan utawi sapane wong sofat iku sofat lamun bening apa asrarahu peninggal atine utawa rahasia atine man kana mongko ana sapa man ana iku kana mongko ana iku fi hadratillahi taala ing dalem pengayonane Allah taala apa qararuhu katetepane man wa idahu utawi dalika utawi pertelane mengkono-mengkono man damat iku annal haqqo sak temene Gusti Allah kang gadhahi sifat hak taala halim maha luhur sapa Allah iku la yuqarribu ora parek ora bisa parek ila hadratihi maring pengayunane Allah kang hak sapa ilaman kejaba wong istahya kang isin sapa man minhu saking Gusti Allah al-haq haqqul hayai kelawan hak-hake utawa sak nyatane isin. Cara jawanipun sapa wonge sing nglanggengake dzikir mongko bakal bening atine. Sapa wonge sing teng mriku pun bening atine mongko wong niku bakal kebuka atine nggih nindakake ibadah. Dadi ling ibadah saya mempeng. Utaminipun wonten ing tahun menika, wonten ing taun ingkang enggal menika kula niki dipun wentani taun Hijriah niki nggoni teni bilih rumiyin Kanjeng Nabi anggenipun hijrah ya teng wulan Suro. Yen Nabi niku hijrah ning mula kita sebagai umatipun sae sanget menawi niru anggenipun hijrah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah saka Mekah tekan Madinah. Zaman semonten niku wong karang Kanjeng Nabi niku jiwa perange, jiwa kesatriane nggih wonten. Ya janjane ya cara diomong nek hijrah kan kaya pengecut. Kaya mula riyin sahabat-sahabat wonten ingkang matur nalika teng wulan Suro niku wonten ingkang matur Kanjeng Nabi iki nang Mekah wis ora aman. Teng Mekah niki pun boten aman Kanjeng Nabi. Pun kathah mungsuhe. Pripun menawi piyambak niki hijrah Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi boten jiwa kesatria ya kudu tetep nang kono. Mbok ngasih tekan titik darah terakhir ngasih tekan sedo jenengane perjuangan ya tetep dipertahanke. Sayyidina Umar sing ampuh-ampuhi wong zaman semonten nganggo sahabat lintu sing jenengane usul nggo hijrah Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar ngamuk. Kok seneng ngejar-ngejar hijrah pengecut kowe. Oh, ngamuk. Sayyidina Umar ngamuk. Mergo ndak darani pengecut. Nek sinareng ngaten menika langsung turun dawuhipun Gusti Allah Kanjeng Nabi didhawuhi hijrah saka Mekah tekan Madinah. Lah nek pun enten dawuh saking Allah Subhanahu wa taala pun mboten mikir lintu-lintune. Dadi wis pokoke niate nderek dawuh.
Begitupun tidak hijrah tanpa pikir panjang, Kanjeng Nabi langsung tindak hijrah. Nek Sayyidina Umar sing wis rumangsa wong paling ampuh dhewek. Niku Sayyidina Umar dereng purut mangki riyen Kanjeng Nabi. Umpama kok teng mriku Sayyidina Umar gelem lawan wong sak Mekah, iki menang. Menang. Saterasipun Kanjeng Nabi tindak hijrah kalian para sahabat dereng kalih Sayyidina Umar. Terus Sayyidina Umar niku woro-woro. Wong Mekah, cara nang kene mungkin wong Indonesia sing kepengin ngesuk, sing kepengin ngesuk-isuk bojomu dadi rondo, kepengin isuk-isuk anakmu dadi cah yatim, cegaten aku sesuk. Nyong sesuk arep hijrah. Sing kepengin bojone dadi rondo, pengin anake dadi cah yatim, cegat nyong nang prapatan. Jawane ngono. Lah akhire pas mongso hijrah, ya ora ono sing ngomong kafir, ora ono sing wani metu. Wedi karo Sayyidina Umar. Aja kok wong kafir, wong kabare setan wae wedi. Aja kok karo Sayyidina Umar weruh layangane tok. Weruh bayangane Sayyidina Umar setan wedi. Mlayu kiprit. Hijrah niku pun jaman kan biyen, sakniki kita selaku umat Kanjeng Nabi terus ugi dipun sunahaken terutami wonten ing wulan Syura menika ugi hijrah. Ngendikane Kanjeng Nabi, hijrah menika saking nek jaman rumiyin saka Mekah tekan Madinah, umat Kanjeng Nabi dipun dawuhi hijratuhu le hijrah niku saking tumindak ingkang kirang sae dados tumindak ingkang sae. Artinya nambahi takwa dateng Allah Subhanahu wa taala. Dan kula matur kala kepengker niku teng wulan Syura saged-saged ditambahi niate niat hijrah sing waune dereng sae tambahi kesaenane niku tenggene napa mawon hijrahe ngoten menika umat sakniki hijrah sing waune kirang takwa nambahi takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala iku jenenge hijrah. Mugi-mugi kita sedaya dipun gampelaken anggenipun hijrah nebihi sedaya awis-awisanipun Gusti Allah lan nyaket nindakaken dhateng sedaya dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Oh ngeten mugi kita sedaya angsal barokahipun wulan taun enggal menika wulan Asyura sehingga dipun paringi gampil anggenipun ibadah, dipun paringi istiqomah anggenipun ibadah, gampil anggenipun pados maisha pikantuk rezeki ingkang halal kathah saha barokah, putra-putri sholih lan sholihah bilih dijaga pundhut kakersaken kanthi husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Kata kekirangan kalepatan anggenipun kita matur nyuwun agunging pamunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.